Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم في الدارين آمين رب العالمين. La talaqa mukrahin. La talaqa mukrahin ora dadi apa tolake wong kang dipeksa. Bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Bimahzurin klan perkara kang dikhawatirake. Munasibin kang sesuai. Kahabasin kaya dipenjara tawilin kang suwe. Kalau kamu tidak mentolak istrimu, maka kamu akan saya penjara yang lama waktunya. Maka posisi ngoten niku posisi mukroh, orang yang terpaksa. Kalau dia menjatuhkan tolaknya, maka tolaknya tidak jadi. Wa kadza kaya mengkono habsin tawilin. Apa qalilun dipenjara kang wektu sedelu lidhawi muru'atin kedhe wong kang duweni sifat muru'ah. Wa suf'atin lan darbah wahidah. Wa suf'atin lan dan pukul lahu kedhe mengkono di muru'ah fil malayin dalam ngarepe kelompok masyarakat. Maksudnya ngaten, ada orang yang kalau dia dipenjara walaupun sebentar itu menjadikan harga diri orang tersebut jatuh sehingga tidak punya muru'ah. Makanya enten istilah habsin tawilin enten sing qalilin. Mau enten tiyang nek di penjara sedina rong dina ora masalah ngoten. Maki bagai orang itu kalau ancamannya kowe tak penjara 3 dina lho. Oh iya aku dipaksa. Berarti tak ngomong talak istriku. Nek ngoten niku berarti jatuh. Karena bagi dia ngoten niku mboten berat, mboten mahdzur. Kecuali kalau seseorang yang punya harga diri, punya jabatan macam-macam. Wah, dia di penjara, ngoten. Sehingga menurunkan martabat dia. Dengan begitu dia khawatir, waduh nek ngono dipaksa ngono piye. Maka ketika bagi dia dipaksa begitu menjatuhkan talaknya, maka tetap tidak jadi. Ataupun dipukul dalam keramaian. Kowe engko tak gawa ning gone alun-alun disaksikan, engko tak gebuki. Maka bentuk demikian itu sudah dinamakan ancaman mukroh yang mahdzur. Maka bagi orang yang diancam demikian, orang itu punya muru'ah, maka dia mengatakan talak itu tidak jadi atau tidak jatuh. Wa ka itlafi malin lan kaya olahe dirusake bondo yadhi kang rupeng alaihi ngatasi mengkono-mengkono man. Ada orang diancam, dipaksa, tolakan bojomu, nek gak duitmu tak gua. Duitnya kira-kira 500.000. Memang bagi dia
uang segitu itu ya duwene pancen kuwi ngoten. Maka walaupun jumlahnya kira-kira niku mboten begitu banyak, tapi bagi dia itu yadik pancen ndak duwe, ya maka dia menjatuhkan talak dengan ancaman hanya 500.000, maka dia tidak jatuh talaknya karena bagi dia itu sudah nominal yang besar. Kecuali duitnya miliaran, oh enggak, berarti 500.000 tak jiko, kok dia tetap menjatuhkan talaknya, yaitu berarti jatuh talaknya. Artinya alasan itu tidak bisa dibenarkan bagi dia sebagai orang yang dipaksa. Bi khilafi nahwi khamsati darahima, kelawan bedani ngumpamani 5 dirham. Fi haqi musirin ing dalam haqi wong sugih. Di satu dirham itu kira-kira 1 gram emas. Kalau itu kemudian 5 berarti 2.500.000. Bagi orang kaya kalau itu berarti sudah masuk. Wa suritolan den syaratake opal ikrahu, meksa yuqadratal mukrahi kelawan kemampuane wong kang dipeksa, ala tahqiqi ma ing atase nyatakake perkara hudida kang den ancamake bi iklan ma ajilan ing dalem segera, di wilayatin kelawan kekuasaan, au taghallubin utawa oleh ngarahake, wa ajzil mukrahi lan apese wong kang dipeksa andaf'ihi saking nolak mengkono-mengkono mahudida bi firaring klamayu au istighatsatin utawa njaluk tulung, wa dhannihi lan oleh nyonone mukrah yen ana usni mukrah inim tanaa lamun nyegah sapa mukrah ya fuila mongko den lakoni apa ma perkara khawafa kan meden-medeni sapa mengkono-mengkono kari wong sing meksa bihi kelawan ma fajiron kelawan lajut ya fala ya tahaqqu mengko ora dadi nyata apa ajzu apes biduni istima idzalika kelawan tanpa kumpule mengkono kabeh kulli ya sakabehane dalik. Jadi syarat bahwa dia itu dikatakan sebagai orang yang terpaksa, mukroh, itu dengan kadar di mana kalau benar-benar tidak dilakukan, artinya moh aku ngomong megat bojoku, maka ancaman itu pasti akan dilakukan segera, mboten. Oh, nek gak mbok pegat bojomu, duitmu tak jikuk sesuk, sik ngoten. Berarti dia ketika menyebutkan sekarang jatuh talaknya. Karena tidak ajilan, ancaman itu tidak segera, tidak saat itu. Ataupun dia tidak mampu menyegah ancaman dari orang yang mengancam itu, baik itu lari, kowe nek gak nyegat bojomu, mbok pegat bojomu, awakmu tak pateni. Padahal dia melayu iso. Terus dia muni, tak pegat bojoku, terus dia melayu. Yang demikian itu jatuh, masalahnya dia sebenarnya bisa lari dari ancaman itu atau minta pertolongan. Pak, tolong ya, aku diancam ngene. Oh ya sapa sing anu? Dan dia punya jenis orang yang mendukung itu sehingga bisa terlindungi, dia wajib napa istighosah. Kok jane iso duwe bahasane duwe backing, duwe kanca iso menolak itu, kok dia tetap mengatakan, ya jatuh. Maka diantara hal-hal yang memaksa dia kalau ini tidak kumpul semuanya, artinya dia memang tidak mampu, terus kemudian dia lari pun tidak mampu, terus ancaman itu pasti dilakukan, dan dia kalaupun toh menolak pasti jelas dilaksanakan. Maka ketika semua ini terkumpul, baru dia dikatakan mukroh, orang yang terpaksa. Wala yustaratu lan ora den syaratake apa at-tauriyatu tauriyah. Tauriyah niku adalah ucapan yang tidak langsung secara sharih mengucapkan tolak.
bi ayan wi kelawan yen to niat sapa mukroh ghaira zaujatihi ing sakliyane bojo wadone mukroh. Maksudnya ngeten. Kalau engkau cerai istrimu, maka saya bunuh. Akhirnya dia mau ngeten. Wes tak pegat bojo, ngoten. Dia mengungkapkan itu dengan niatan tidak istrinya, ngoten. Iku gak kudu ngoten, walaupun dia muni bojoku pun toh ngoten niku, dia tidak jatuh, ngoten. Karena posisinya dipaksa. Au yakula utawa yen to ngucap sapa mengkono mukroh siron kelawan lirik akibahu ing ngiring-ngiringi mengkono qaul insyaallah lafat insyaallah. Jadi tak pegat bojoku insyaallah lirik. Jadi walaupun mboten muni insyaallah niku mboten napa-napa. Jadi ora kudu mergo dipeksa ya kowe kudu niate aja mbok pantengne tenanan. Utawa kowe muni insyaallah ben aja dadi jatuh tolak mboten kudu ngoten wis pancen mboten terjadi. Tapi fa in qal fa idza qasada mongko namun nejo sopal mukrahu wong kang den peksa aliqa ing nuibake tolaki maring tolak waqa'a mongko tumiba apa tolak. Tapi memang hatinya itu niati pancen nolak tenanan, tidak terkait tentang dipaksa atau tidak, pancen wis niat. Kok untung alhamdulillah tambah dikon ngoten. Kesempatan ngoten. Maka itu tetap terjadi ngoten. Kama idza ukriha kaya nalikane dipeksa sapa mukroh bihakin kelawan hak kaan qala kaya ngucap sapa mustahiqul kuti wong kang ngehaki mateni tolik zaujataka tolik nolako sira zaujataka ing bojo wadon sira wa illa qataltuka bi qatlika abi wa illa lam ora mbok talak qataltuka mateni sapa ingsun ka ing sira bi qatlika kelawan oleh matine sira abi ing bapak ingsun. Maksudnya kasusnya ngeten. Suami ini pernah membunuh ayahnya seseorang. Padahal dalam hukum fikih itu ketika orang itu membunuh genten dibunuh. Dadi kisos. Nek nglarani ya padha sebanding nek mateni ya genten dipateni. Motong sikil ya genten dipotong sikile. Melukai ya genten dilukai yang sama. Lah ketika suami ini kemudian membunuh ayah seseorang, mari konten kan dia ketika anaknya menuntut bahwa suami ini harus dibunuh, mang kan hak iku pancen kudu dibunuh. Terus kemudian dalam posisi awakmu nek ra mbok pegat bojomu, kowe tak pateni sebab awakmu mateni bapakku. Dadi teng mriku mengke muni megat napa mboten ya tetep dipateni. Maka muni megat bojone itu jadi karena posisinya dia memang pomora muni ya dipateni, kok dadak muni ya berarti jatuh. Au qala utawa ngucap sapa rajul lanang li akhara maring waliya tolik nolak siraha mengkono zaujah wala aktulannaka lan yakti bakal mateni temen sapa ingsun ka ing sira godan ing sesuk fatalaqa mongko nolak sapa rajul fayaqa mongko tumiba apa tolak fihi ma ing dalem conto loro niki wau. Conto loro terkait tentang wong wis hak pancen dipateni dek muni napa jenenge tolak, atau kemudian ada laki-laki yang kemudian pengancamannya itu waktunya besok tapi nek ngomong saiki diucapne. Wong ancamannya sesuk lho. Sesuk berarti nggih kondisi tidak mengancam. Kowe tak pateni sesuk. Sesuk. Kok dionekne saiki jatuh tolaknya. Oleh mengkono jatuh tolak bisorihin kelawan lafat kang jelas. Bisorihin kelawan lafat kang jelas.
Wa huwa utai mengkono sharih iku ma perkara la yuhtamalu kang ora iso diemperake apa zahiruhu zahire lafat khairat talaqi ing sakliyane tolak. Jadi ketika lafat sharih itu artinya penggunaan kata-kata itu memang arahnya kepada tolak, tidak bisa dialahkan kepada yang lain. Ora kok terus oh mboten karep kula ngeten, mboten unine ceplos ngoten kok. Ceplos megat, ceplos cerai, ceplos talak. Kamustaqi tolakin kaya perkara kang dadi pecahane tolak. Derivasi, nanti sesuatu yang jadi pecah-pecahanan. Walau min ajamiyin senajan to saking lafat ajami utawa lugha ajami. Senajan bunyinya itu non Arab, entah itu Jawa, entah Indonesia. Urifa kang den kawruyan ana ustune mengkono lafat atau tolak iku maudhu'un den selahake li khilli asmati nikahi krana utawa maring ngudari oleh jogone nikah utawa taline mengkono nikah. Au bu'dahu utawa ngeduhake zaud anha saking zaujah. Wa illam ya'rif senajan to ora ngaweri sapa wong maknaha ing maknane lafat al asli kang asli. Kama kaya perkara afta kang fatwa biklan wa sapa syekhuna. Walaupun lafat itu sakjane iku kaya apa ta akar-akare ceritane asal usule walaupun tidak detail itu. Tapi ketika tahu bahwa memang penggunaan lafat itu jelas untuk tolak, maka ya jatuh. Nek wong Jawa nggih tak pegat gitu, terus apa nggih? Tak cerai. Gitu. Nek wong tak pisah niku napa langsung makna ngoten? Dereng nggih. Lah niku sing dianggap adalah urufnya daerah niku. Wong muni pisah ya berarti ngoten. Mboten nek kula pisah niku adalah pisah ranjang. Yang artinya belum tentu tolak, penting turunnya gak bareng. Nah, nek tasih ngoten, saya terjadi anu nggih dereng. Tapi ketika itu sepakatan arahnya pasti ke sana, maka itu namanya sharih. Wa firaqun lan kata firaq pisah. Wa sirahun lan ngecolake. Litaqarriha krana walawalin lafat mengkono tolak, firaq, sirah fil Qur'ani dalam Quran. Ka tolak tuka ngeten ka tolak tuki kaya nolak sapa ingsun ki ing sira wadon. Wa faraqtuki lan misah sapa ingsun ki ing sira wadon. Wa sarrahtuki lan ngecolake sapa ingsun ki ing sira ingsun. Au zaujati ing bojo ingsun. Berarti tolak tu zaujati. Faraktu zaujati, sarahtu zaujati. Jatuh ngoten niku. Wa ka'anti talikun, wa ka'anti kaya utahe sira wadon iku talikun wong kang ketolak. Au mutallaqatun utawa wadon kang ketolak. Bitasyidil lami kelawan ditasid lami. Al maftuhatu. Bitasyidil lami al maftuhati kang den fathah lami, mutallaqati. Wa mufaraqatun lan wadon kang den pisah. Wa musarrahatun lan wadon kang diculake. Imma masadiriha ana kalane masdar-masdare mengkono lafat mufaraqah musarrahah fa kinayatun mongko utawi fa amma mustadriha mongko utawi pira-pira lafat masdari lafat-lafat napa mufaraqah musarrahah niku iku fa kinayatun mongko aran kinayah. Contone kanti tilakun utawa tulakun au firaqun au sirahun. Engkau itu orang yang pisah, engkau orang yang tolak, orang yang dilepaskan. Ini namanya menjadi kinayah, tidak menjadi sorry. Pemain wong kowe
wadon ketolak, kowe terpisah, kowe terlepaskan. Nek muni ngono tapi niatnya tidak arah tolak, tidak mencerai, berarti belum jatuh. Tapi kalau dia dengan kata-kata itu niate pancen mentolak, maka jatuh. Tambihun utawi iki iku pepeling. Wa yustaratu lan den syaratake apa dzikru maf'ulin nuturake maf'ul menyebutkan objek ma'anahwi tolaktu sartane ngumpamin lafat tolaktu wa mubtada dzikru maf'ulin wa mubtada'in lan disyaratne nutur mubtada ma'anahwi tolikin ngumpamani sartane ngumpamani lafat tolik. Falau nawa mongko lamun niat sapa wong ahadahuma ing salah sijine mengkono tolaktu wa tolikun lam yu'athir mongko ora aweh labet apa ahadahuma kama ka perkara lauqala lamun ngucap sapa wong tolikun wa nawala niat sapa mengkono wong anti utawi sira wadon wa mraati lan bojo ingsun wa nawa lan niat sapa mengkono wong lafdha talikin lafat talik illa in sabaqa kejaba lamun dhisik apa dzikruha nuturake mengkono lafat fi su'alin ing dalem pertanyaan fi nahwi talik imra'ataka fi nahwi talik ngumpamane talik nalaka sira imra'ataka ing bojo wadon sira faqala mongko ngucap sapa mengkono wong tolaktu nalak sapa ingsun bila maf'ulin kelawan tanpa maf'ul au fawwid utawa serahna sira ilaiha wa au fawwid utawa serahna sira ilaiha maring mengkono zaujah bitalliki kelawan tolak ingsun nafsaki ing awak dhewe sira wadon faqalat mongko ngucap sapa zaujah tolaktu nolak sapa ingsun walam takul lan orang ngucap sapa mengkono zaujah nafsi ing awak ingsun tidak mengucapkan tolaktu nafsi ya fayaqa mongko dadi apa tolak fihima ing dalam contoh loro niku wau karena di depan itu sudah ada pancingan untuk mengatakan itu jadi tolakan bojomu terus dia ngomong tak tolak dia muni tak tolak itu tidak menyebabkan tak tolak bojoku karena begini ngoten. Tapi tanpa mengutangkan bojoku karena di awal sudah ada pertanyaan tolakan bojomu terus tak tolak ya berarti jatuh. Kecuali tiba-tiba dia tidak ada depannya itu tidak ada hikayah, tidak ada sesuatu yang melatar belakangi tiba-tiba dia mengatakan saya tolak. Sopo sing ditolak? Atau ketolak, sopo ketolak? Tidak menyebutkan maf'ul. Nanti kudune kan tak tolak bojoku utawa kowe tak tolak ngoten. Nah ternyata mboten enten ngoten niku. Maka temriki wa yustaratu dzikru maf'ulin wa mubtada'in dalam contoh-contoh yang demikian. Wa tarjamatuhu lan terjemahe mengkono-mengkono tolak ai mustaquma tegese mustaqe perkara tukira kang ditutur apa ma bil ajamiyati kelawan bahasa non Arab. Fatarjamu tu talaki mongko utawi terjemahane tolak iku sharihun jelas al madhabi ngatasi madhab. Wa tarjamatu sahibaihi lan terjemahe kanca lorone tolak berarti niku wau firaq kalih sirah iku sharihun jelas aidon halim malih al mu'tamad yang ngatasi kal mu'tamad saya lepaskan saya pisah wa naqala nuka sapa ladra imam madri anjam il jazmi bihi anjam in saing golongane ulama al jazma en tepake bihi kelawan mengkono-mengkono mu'tamad artinya ketika ucapan itu sejelas-jelas terjemah dari tolak. Kalau tolak berarti kalau Indonesia ya talak, muni talak bukan tolak, ngoten. Itu berarti jadi. Atau kemudian terjemah dari
firaq kalih sirah. Maka secara qaul mu'tamad itu juga dikatakan sharih, artinya berarti mengarah kepada perceraian sebagaimana yang dinukil oleh Imam Rodi dari sekelompok ulama tentang menetapkan bahwa lafaz terjemah dari tolak atau terjemah dari kedua temannya, maksudnya kan tadi kan ada 3 istilah, enten tolak, enten firaq, enten sirah. Lah ketika tolak terjemah pasti, ketika firaq dan sirah niku mu'tamad. Wa minhu lan setengah saking mengkono-mengkono lafaz tolak ataitu aweh sapa ingsun au qultu utawa ucap sapa ingsun kuki ing tolak sira waden wa aqatu lan mibaka sapa ingsun wa au alqaitu utawa numibake sapa ingsun au wadatu utawa nyelehake sapa ingsun alaiki ngatas sira waden atolak tolak saya berikan kamu tolak, saya tolak kamu, saya jatuhkan kepadamu tolak, dan seterusnya. Au tolaki utawa wong kang tak tolak, waya tolik he wong kang ketolak, waya mutallaqatu he wadon kang ditolak bitasyilami kelawan ditasyilame la anti tulakun ora lafat anti tulakun walaki atolaku lan ora laki tolaku balhuma balik utai mengkono anti tulakun walaki tolak iku kinayatani kinayah loro. Kalau anti tulak kamu adalah bagian dari wanita-wanita tertalak, maka itu namanya kinayah. Walaki tolak bagimu talak juga kinayah. Artinya kalau dia tidak meniatkan untuk mentolak isinya dengan lafat itu, maka nggih mboten jatuh. Tapi kalau dengan bahasa itu tapi niate tolak nggih jatuh. Contohnya melih, kain fa'alti kaya lamun nglakoni sapa sira wadon kada ing mengkene fa fihi mongko iku tetep ing dalem da tolakuki utawi tolak sira wadon. Au fa huwa mongko utawi mengkono-mengkono da iku tolakuki tolak sulaten. Fima ing dalem perkara istadhara kang amrin jelasake sapa syekhuna guru kita Ibnu Hajar. Li annal masdara krana satene masdar iku la yustamalu ora digawe apa masdar fil aini ing dalem kahanan illa tawassuan kejaba gawe kanjembaran. Karena sebenarnya masdar itu kan tidak digunakan untuk sebuah pekerjaan bahwa menetapkan A B kan boten, kecuali pada posisi-posisi tertentu. Wala yadhurulan ora bahaya opal khata salah fi sigati ing dalem sigat. Jadi sigat niku fa'ala yaf'ulu fa'lan niku sigat. Idza lam yahul nalikane ora cacat apa mengkono sigat bil makna kelan makna kal khata'i kaya kesalahan fil i'rab ing dalem i'rab. Jadi ketika perubahan akhir kalimat niku kudune ka utawa ki ngoten. Tolak tuka padahal bojone wedok kudune ki. Tapi kalau itu kemudian bahasa-bahasa itu tidak merubah makna, yo intine dhek mau menolak maka jatuh tolaknya tetap. Utawa sigat. Sigate kudune umpama apa jenenge bentuk lafadznya niku umpama fa'ila fa'ula kudune fa'ala menyebutnya fa'ila ngoten niku. Dalam hal itu walaupun secara sigat itu salah tapi secara makna benar, artinya tetap jatuh tolaknya. Jadi kudu hati-hati. Furu'un utai iki kono cabang suci. Allah alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma sallimna wa sallim imanana min afadid dunya wal akhirah. Allahumma sahil umurana wa hasil maqasidana. Allahumma ajirna minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.